Sakderenge nglajengaken mirsani video sakjangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Samira nih, saking dari Bekasi ini kita mau belajar bareng tentang meditasi dengan hipnoterapi, Mas. Ini khususnya untuk pengobatan, biar kita bisa untuk apa ya, membantu orang intinya, Mas ya. Kalau untuk meditasi pengobatan, sebenarnya sahabat gini, Mas, kalau ingin belajar hipnoterapi atau hipnotis itu sampean harus bisa dihipnotis juga. Harus bisa di orang yang dihipnotis itu begini, Mas. Sampean mau, saya mau. Itu namanya hipnotis. Kalau jadi sampean pengen sembuh, saya pengen menyembuhkan. Nah, ini kan sama-sama mau. Hipnotis itu sama-sama mau. Tapi kalau gendam itu sampai saya mau, sampai ndak mau pun bisa. Gendam itu jadi penyembuhannya lebih, sebenarnya lebih cepat, Mas. Kalau untuk apa ya, gendam. Kayak contoh gendam itu memindah sakit lah. Sampean kemarin tanya saya itu, toh. Iya kan? Pindah-pindah sakit itu, toh. Nah, contohnya gini, sampean kudu ngrasake, Mas. Nah, sampean ngene. Ini mindah, iki mindah loro, Mas. Kan keri sampean. Keri ora? Keri. Nah, keri toh. Nek sampean belajar gendam, iku sampean metodene bisa sampean pakai apa ya contohnya? Wis. Akik wae. Akik. Lah iki anggepe cara nek ning pengobatan ki engko sampean gawene sarana ki telur. Ya toh? Enek toh kan telur sing ke hewan, ke apa ngono toh? Lah, metode pemindahan penyakit kae jane sama dengan ini. Nah, sampean ki ngene. Keri toh sampean? Keri ora? Keri. Lah, iki anggapane iki tak pindah rene kerimu ya. Iki nang aku lah. Iki nek kene kan ra anu. Iki nang aku. Lah iki sugestine iki, Mas. Kerimu iki tak pindah. Set tak tarik, sek tak lebokne kene. Oke, sampean fokus kene. Kerimu tak pindah. Set tak lebokne kene. Lah keri iki tak pindah. Lagi sampean gak keri. Ora ta? Iya kan? Lah, sampean ngrasake dhewe saiki. Lah iki tak balik kene. Set keri. Lah iki gendam jenenge, Mas. Dadi sampean gelem gak gelem manut aku. Tapi nek hipnotis sampean yo gelem, aku yo gelem. Benare nek ning dalan-dalan wong jare kena hipnotis, gak enek, Mas. Jaluk duit nah lah, dompet apa itu bukan hipnotis, itu gendam. Kaya ngene iki, Bang. Blek. Dadi. Kenapa wong gendam iki sing diceblek kok darah kene? Ini alam bawah sadar, Mas. Makane wong gawe wong iso ndelok demit. Terus gawe wong buka mata batin. Gawe wong tenang, ini gini. Saat iki wong kesurupan sampean gepuk kene nih, sampean geblek sampean unggahke ngene, mari mesti. Karena apa? Ini alam bawah sadar ya. Nah, sampean paham kan? Di dalam tubuh alam bawah sadar itu terletak di ini. Nek sarape iki tak pijet. Loro ta? Nang otak langsung kan? Nah, ya kan? Iki saraf alam bawah sadar. Tapi nek gawe wong kesurupan, apa sampean nglebokke kodam, apa jin, apa tetek bengek sing sebelah kene iki. Sampean tengen iki wo. Sampean iki lah. Nah, iki tak pijet ngene. Ning sirahe sampean lak langsung celeng, celeng, celeng. Iya kan? Ini bukan saya menyumbat pembuluh darah sampean ndak, tapi apa? Tak pijet kene iki. Cairan dalam otak sampean tuh menambah. Pineal. Nah, iki nek wis bab sampean mlebune alam bawah sadar. Makane wong nek pijet terus dia kae enek demit, kae enek jin, kae enek wujude macan, kae wujude apa. Di saat sampean wis teko kono kuwi iki tak geblek sampean ku ya dadine sing iki mau sing tak dudene iki. Mbuh macan, mbuh demit sampean dadi. Dadi gak enek tak leboni jin ngono ora enek. Jane wong kuwi sugesti. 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 Sama di saat sampean pengen ndelok benda halus nih ya. Sampean mijete sing kene. Padha daerahe. Iki kan balung to. Nggih. Sebelah iki. Dek. Ning otak ora? Ya kan? Nggih. Ning otak ya. Lah, saluran inilah yang membuat sampean masuk alam bawah sadar. Lah di saat sampean tak dadi Mas wit kae iki ana poconge ngono. Sampean kan takkan fokus rono. Terus sampean wis fokus nang kono ya. Iki lah nggek sampean culke. Dek. Sampean tinggal ngalih, dhek kon nyawang kuwi terus, aja oleh mingko lah 2 menit dhek mlayu, Mas. Ndelok pocong kuwi mang. Loh, itu sebenarnya apa sisteme? Iki tak pijet, cairan otak naik, ya kan? Sampean dari rasa, sampean wis tak tanamke sugesti ning kono kae, akhirnya sampean mencipta dhewe, uwit iso dadi pocong. Godhong gedang lho kadang iso dadi kuntilanak, Mas. Bukan kok ning kono enek demite ora. Sing nyipta awake dhewe. Sampean dhewe. Dadi sampean nek mung buka mata batin ning njaba dengan mahar yang sekian-sekian terus trimo teknike ngene, sampean iki jane dihapusi. Bene sing cara sing kono mikir wis bene, tapi tak jelaske. Dadi kanca-kanca kabeh iki ben aja gampang kapusan ngono lho. Nggih. Aja sampai gampang kapusan dengan mengeluarkan uang sekian hanya mendapatkan ilmu yang sedemikian kan. Iki cuma trik, teori. Terus mata batin yang sebenarnya koyo apa, Mas? Mata batin kayak dia balik nang pikiran, balik nang sadar itu malah mata batin. Sampeyan iso mikir, sampeyan iso menentukan pilihan sampean, sampean duwe keputusan malah mata batin. Nek ngene iki kan halusinasi sampean. Ya tak jelasne iki kan. Karena apa sing tak naike alam bawah sadare sampean. Makanya di saat dek, grek wong kesurupan, kuwi gak iso ditekoki, Mas. Ndak bisa ditanya apapun orang yang kesurupan dibuat seperti ini. Ya, cara menyembuhkannya, sampean geblek iki nih ya. Sampean geblek ping 3 mari mesti. Gak usah pakai doa, gak usah pakai opo. Mesti mari. Nah, ini cara sampean gawe iku mau. Penak jane sinau ya, cepet to. Lah, saiki sampean tak ajari meditasi penyembuhan. Sing enek gunane wae lah. Nggih. Aja sing ra enek guna-gunane. Ikine tegak. Cek, iki rada mendul. Nah, sep. Tangane ngene. Tegak ya. Sampean kok bukan hanya penyembuhan saja. Di saat sampean tenang, sampean kok iso ngrasake alirane sampean, ya. Tapi sampean ngikuti arahku ya. Tak bukake. Sampean saiki tarik napas dalem. Tok lewat mulut, aja merem sik. Keri mereme. Baleni meneh. Tarik napas dalem. Tok lewat mulut. Terus sampai longgar, set, wis. Tarik napas lagi dalam. Simpen perut. Keluar lewat mulut pelan-pelan. Nah, iki buka ruang neng cakra dasare sampean. Tarik napas dalam. Simpen dodo. Keluar lewat mulut pelan-pelan. Nah, iki buka cakra jantungnya sampean. Set, tarik pelan, tegak. Keluar ke pelan-pelan. Jamkan mata, tenang. Nah, sekarang sampean tenang. Diam, tenang. Makin tenang. Lepaskan semua beban jenengan. Ini kita belajar ketenangan. Sampean lepaskan seluruh beban pikiran, beban hati, beban rasa, sampean lepaske. Jadilah dengan apa yang ada dalam diri sekarang ini. Sampean iki saiki iki apa iki sampean dadi apa. Liyane lepas. Terus makin tenang. Makin tenang. Nah, setelah sampean merasakan titik tenang, di situ sampean program pikiran sampean, sekarang sampean rasakan tubuh sampean ki benar-benar sehat sampean rasakne. Sehat, tenang, pikiran damai, sampean rasake. Maine nang rasa sik, nang alam bawah sadar dulu. Pernapasan lewat hidung, tenang. Terus, tenang. Jangan tahan apapun. Pokoknya bernapas seperti biasa, tenang, rileks. Sampean bayangke, sampean rasake awake sampean sehat, fit, tenang. Jadi saat sampean wis benar-benar merasakan tubuh sampean sehat, tenang, kuat. Sampean tarik napas dalam. Tahan di perut. Keluarkan pelan-pelan. Buka mata sampean. Buka mata. Sik, sampean rasake. Awake sampean sing saurunge meditasi karo sing ngene iki, Bang, beda apa ora? Ya, tenang. Beda. Asli. Nggih. Lah, kuwi nek sampean pengen ketenangan, jane rasah suwi-suwi, Mas. Meditasi ketenangan iki gak usah suwi-suwi. Gak usah suwi-suwi. Kuwi malah sampean malah iso. Ini nek sampean suwi-suwi, sampean mesti apa ya? Rasane sampean teko ndi-ndi. Intine meditasi kesehatan ini, Bang, ya. Ini untuk diri sampean dhewe lho. Nek buat orang lain beda. Ini untuk diri sampean sendiri. Tapi diam, sampean tenang, nek wis nemu tenang, sampean kuwi bayangke sampean awake sampean iki sehat, sampean bayangke sik bar kuwi dirasake. Nek wis dirasake sampean baru bangun. Baru buka mata. Nah, sampean saiki penasaran ora? Sampean pernah ya diawehi meditasi buka kundalini. Sing jarene kenene krasa kuwi lho, Mas. Enek ora? Ning pembelajaran kan ana ta ning wong-wong kuwi. Kak kundalini kok jare tulang belakange iki enek energine lho. Sing gremet-gremet sing apa kuwi jare kundalini lah, tulang ekor ya. Jane luwih penak nek sampean nyenden kene. Sampean senden iki. Ikine lurus. Nah, sampean senden. Rodok rene, rodok dijentekke. Sampean rodok maju ikine malahan. Set, set. Iki tumpuane sampean tulang ekor ora? Nggih. Nah, wis ngono. Saiki tumpuan tulang ekor. Saiki sampean tak bukakne kuwi. Tangane malah santai. Set. Engko sampean rasake energi apa wae. Sampean loske ya. Ben kebuka sampean. Sampean tarik napas, simpene ning bawah perut ini. Tarik napas. Simpen bawah perut. Tekan, dek. Tahan sik. Keluarke lewat mulut pelan-pelan. Sampean tarik napas. Simpen perut. Keluarke pelan-pelan. Sampean tarik napas nih, simpen. Bawah perut. Jak, tahan. Keluarkan lewat mulut. Sampean tarik napas halus lewat hidung, keluarkan lewat mulut pelan-pelan. Set, pelan. Sampean fokuskan pikiran sampean di tulang ekor sampean. Bernapas melalui hidung, tenang, keluar masuknya nafas melalui hidung, tenang. Dalam tenang ini sampean akan merasakan energi dari tulang punggung sampean naik ke atas. Terus sampean jangan tahan pokoknya, tenang. Terus makin tenang. Perhalus pernapasan sampean, set, seperti merasa seperti tidak bernapas. Biar sampean bisa merasakan energi dalam tubuh panjenengan. Dan rasakan aliran energinya di tulang punggung sampean. Terasa kayak pokoknya. Terus rasake set. Setelah benar-benar ada rasa energi dari tulang ekor sampean naik, sampean tarik napas sing kuat. Tahan, set. Tepaske. Dan buka mata sampean. Iki mung gawe kundalini sampean. Kundalini iki jenenge simpel ngono kuwi, ate mas ora usah neko-neko. Karo nyenden malah luwih cepet. Masalah apa tumpuamu tulang ekor. Wes tenang. Lah, nek sampean mungkin sampean tak menghadapi penyakit, nek perut iki ngene Mas, pokoke nyekelmu ngene iki perut. Iki perut. Sampean nah iki rada masuk angin sampean nek iki. Iki nek sampean pijet, sampean membenahi perut. Jadi nek wong lara wetenge aja mbok pijet wetenge. Pijete gini, lambung apa itu sini. Jadi di atas lutut. Nah ini. Ini pijet alon wae rasa, bahkan sampai sikil kerasa. Nah, cuman iso engko nggih praktek dhewe wis. Nah, ini niki kendu, sing iki sing kenceng ta. Wis. Lah nek meditasi kuwi mang nek untuk ketenangan ya sampean teko tenang tok. Nek untuk apa iku pengobatan sampean bablaske ning pengobatan iku mau. Lah saiki sampean hipnoterapi ya. Tak ajari hipnoterapi. Emang krasa ora sampean ning kene? Krasa tenan? Nah, nek hipnoterapi sampean kudu iso hipnotis. Sugesti. Wong hipnotis kuwi enek cara menidurkan orang itu beda-beda. Enek sing diceblek tok ngene, turu, ya toh. Saat dengar tidur nanti sampean tertidur diceblek tok turu. Enek sing nggo tangane ngene iki. Iki kok ditarik dek. Itu sebenarnya hentakan, Mas. Untuk mengejutkan orang. Iki kan ngejutne ya. Iki ngene yang ngejutke, jek. Hipnotis. Tapi nek kanggo wong loro kan sampean gak iso nek kanggo wong loro. Untuk menidurkan itu untuk orang sakit kan ndak bisa sampai. Sampean memakai cara bisa orangnya suruh langsung tidur ataupun sampean kejutkan dia bisa. Cuma caranya tekniknya engko tak ajari sampean. Sampean akhir-akhir ini loro apa ora? Ngarani lara apa ora, mbuh weteng mbuh apa. Apa iku ben ngrasake nek pas tak hipnoterapi, terus tangi iki enek perubahane apa ora. Ada? Ada. Nah, iki saiki tak jukukke carane ngrurokke wong. Engko di saat sampean nangani pasien kan penak. Sampean gini, ngadepe rene. Ada 3 ya, Mas. Ini carane. Gak, sik rada lungguh. Nek sampean kan enek 3, nek wonge waras, nek wonge dalam kondisi sehat, sampean pidete iki. Ngerti iki? Nah iki. Iki lho, kan ki alam bawah sadar to. Nah iki. Iki sampean kon nyenderke wonge, dek ngene. Lah engko di saat wonge kon tarik napas ping 3, napas sing ke-3 sampean pijet iki, dek ngono kok. Wonge mesti turu. Tidur engko turu. Paham? Ngene prakteke, set, sender, los ae, lemes. Tarik napas. Buang lewat mulut. Tarik napas meneh. Buang lewat mulut. Di saat sampean dengar kata-kata tidur, sampean nanti akan tertidur. Tarik napas. Di saat dengar kata-kata tidur, sampean akan tertidur. Buang. Tidur. Bangun. Nah. Ngerti ta rasane? Blek ngono ta sampean. Nah iki carane nurokne lho, iki sing penting, Mas. Iki lho. Sampean harus tahu titiknya. Harus tahu. Isone sampean langsung ngene bae turu. Nah, engko nek sampean ngadepi pasien ben penak. Rodok ngisor, Mas. Rodok rono ben penak. Nah. Iki iso sampean nggo wong stroke. Wong stroke dan seluruh macam penyakit bahkan santet apa iso, Mas. Dadi saya sampean kon tenang. Ya tenang. Sistemnya sama. Engko nek sampean dengar kata-kata tidur, sampean tertidur. Tapi sampean tepuk kene. Gitu kan? Tepuk kene apa terserah sampean. Yang penting sampean kejutkan orangnya. Ya saiki sampean kan pengen hipnoterapi, sampean harus ngerti rasane tak hipnoterapi juga. Sampean krungu ora suaraku? Ireng. Ireng, tenan. Iki fokus engko sampean kudu paham, Mas. Sampean fokus. Tarik napas. Buang lewat mulut. Tarik napas nih. Buang lewat mulut. Tarik napas. Tidur. Makin tenang. Makin tenang. Makin tenang. Untuk orang yang saya sentuh, dengarkan sugesti baik dari saya apabila walaupun pikiran dan hati sampean menolak, tapi alam bawah sadar sampean tidak bisa menolak apapun sugesti dari saya. Untuk orang yang saya sentuh, dengarkan kembali sugesti dari saya. Walaupun pikiran dan hati sampean menolak, tapi alam bawah sadar sampean tidak bisa menolak apapun sugesti dari saya. Sekarang sampean tidur semakin tenang. Makin tenang. Lepaskan seluruh keluh kesah jenengan yang membebani pikiran panjenengan. Lepaskan. Dan dalam hitungan ketiga sampean akan tidur semakin dalam. 1, makin dalam. 2, semakin dalam lagi. 3, semakin dalam, makin dalam, makin dalam, dan makin dalam. Cari titik ternyaman dalam diri panjenengan, titik paling tenang dalam diri panjenengan. Untuk orang saya sentuh, dengarkan kembali sugesti dari saya, walaupun pikiran dan hati sampean menolak, tapi alam bawah sadar sampean tidak bisa menolak apapun sugesti dari saya. Bayangkan sampean sedang bersenang-senang dengan istri sampean. Bayangkan terus makin dalam. Sampean sedang senang-senang di sebuah pantai atau di sebuah pegunungan. Sampean bayangke sampean seneng-seneng karo keluargane sampean. Di saat sampean senang-senang dengan keluarga sampean, tiba-tiba dalam tubuh sampean tuh ada sesuatu yang sakit, sampean rasakan. Sampean bayangkan dalam tubuh panjenengan itu ada sesuatu yang sakit. Bayangkan. Dan di saat sampean merasa kesakitan, tiba-tiba ada seseorang mendatangi panjenengan. Bayangkan, ada seseorang mendatangi panjenengan. Dan di saat orang itu datang, dia bertanya kepada panjenengan, sampean sedang mengalami apa? Dan akhirnya sampean bercerita dengan orang tersebut bahwa sampean sedang mengalami sakit. Sampean cerita, sampean bayangkan, sampean bercerita dengan orang tersebut. Untuk orang saya sentuh, dengarkan kembali sugesti dari saya. Walaupun pikiran dan hati sampean menolak, tapi alam bawah sadar sampean tidak bisa menolak apapun sugesti dari saya. Di saat sampean bercerita dengan orang tersebut memberikan sesuatu kepada panjenengan dan dia bilang bahwa apabila panjenengan memakan atau meminum sesuatu itu, Pak, nanti tubuh panjenengan itu akan kembali sangat sehat. Dia mengatakan ke panjenengan bahwa sampean apabila memakan atau meminum sesuatu yang diberikan oleh orang tua itu, oleh sosok tersebut, maka nanti tubuh panjenengan akan kembali sangat sehat. Dan akhirnya sampean minum. Sampean bayangkan sampean meminum sesuatu dari pemberian orang tua tersebut. Dan anehnya setelah sampean meminum, tubuh sampean itu benar-benar sangat sehat. Terasa lebih kuat, stamina bertambah, pikiran lebih tenang. Sampean bayangkan. Orang saya sentuh, dengarkan kembali sugesti dari saya. Walaupun pikiran dan hati sampean menolak, tapi alam bawah sadar sampean tidak bisa menolak apapun sugesti dari saya. Sekarang sampean dari bayangan sampean itu sampean rasakan tubuh sampean itu benar-benar sehat, kuat, stamina lebih fit, pikiran lebih tenang, sampean rasakan. Terus sampean rasakan makin dalam, makin dalam, makin dalam. Dan suara-suara di sekitar sampean selain suara dari saya, itu akan membuat sampean lebih tenang lagi. Dan sampean hanya akan mendengarkan suara saya. Terus rasakan makin dalam. Makin dalam lagi. Untuk yang saya sentuh, dengarkan baik-baik. Dalam hitungan ketiga saya akan bangunkan sampean. Di saat sampean terbangun nanti, kondisi sampean akan benar-benar sangat sehat, lebih kuat, lebih fit, pikiran lebih tenang. Dalam hitungan ketiga saya akan bangunkan sampean. Di saat sampean terbangun, kondisi sampean akan sangat sehat, lebih fit, pikiran lebih tenang, dan sampean dalam keadaan kesembuhan yang luar biasa. Dalam hitungan ketiga sampean akan terbangun. 1, 2, 3. Bangun, Mas. Tarik napas. Keluarkan. Tarik napas lagi. Keluarkan. Rasake. Enak ora awake sampean? Dirasake tenan, Mas. Dirasake tenan. Nah, iki jenenge hipnoterapi. Nah, hipnoterapi iki sebenarnya, Mas, sampean bisa untuk gunakan segala macam penyakit. Bahkan orang yang merasa dirinya kena santet, itu bisa sampean sembuhkan hanya dengan tidur itu tadi. Nah, penak toh, angine sampean metu we. Sebenarnya. Jadi penyembuhan yang paling enak itu di saat sampean bisa hipnoterapi ini. Nah, nanti kata-katanya ini akan saya kasihkan sampean, sama saya tulis ya toh, sampean nanti bisa peraga, tapi kan sampean tadi sudah merasakan. Yang penting sampean tadi sudah merasakan rasanya di hipnoterapi itu seperti apa. Nah, nanti sebelum sampean merasakan, sampean pengen menghipnoterapi orang lain kan ya lucu, ora ngerti rasane. Tapi kalau sampean sudah merasakan sendiri, nanti kan sampean tahu dampaknya seperti apa, manfaatnya seperti apa, itu sampean akan lebih tahu. Nah, untuk pengobatan orang itu memang banyak teknik dan metode, Mas. Jadi sampean harus memahami titik dan teknik yang bisa dimanfaatkan untuk penyembuhan ke orang. Kita belajar kalau bisa itu untuk berguna orang lain, ya kan? Sampeyan nek tak ajari nek wejangan kuwi kanggo awake dhewe. Wejangan, wedaran, ilmu makrifat. Kuwi kan kegunaannya untuk awake dhewe tapi juga aplikasinya untuk orang lain. Tapi kalau penyembuhan ini kan bisa langsung diaplikasikan untuk orang lain. Nah, sistemnya meditasi itu sebenarnya sama itu tadi. Sampean diam, tenang, dan berpikir. Ora kok diam tenang tok, Mas. Engko nek diam tenang tok sampean merasakan energi-energi kuwi mang lho. Malah sampean gak oleh apa-apa. Dan meditasi itu bisa menjadi sempurna apabila lengkap tahapannya itu diam, tenang, membaca atau merenung atau mengkaji atau berpikir tentang apa yang sampean inginkan. Ya untuk kesehatan, untuk rezekian, untuk menghilangkan energi negatif, untuk ketenangan diri, dan sebagainya. Mungkin yang bisa saya live-kan ini, hanya ini tadi kan hanya untuk contoh temen kan. Itu saja, nanti selanjutnya sampean belajar dengan saya sendiri. Kita tidak boleh terlalu lebar-lebar memberitahukan. Kalau memang teman-teman nanti ada yang berminat, biar dia datang sendiri. Jadi live-nya kita live-kan cukup sekian. Terima kasih buat teman-teman semua. Kalau ingin mempraktekkan silahkan. Kita lanjut pembelajaran di offline. Dari saya terima kasih. Salam cerdas, salam rahayu, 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 sagung dumadi.